kecepatan ngampun suwe-suwe lah, ora bingung. Nek 3 jam pripun bos sampun. Nek kali jam ampun, nggih 1,5 nggih siap. Oh nggih. Niki ada yang baru nih. Hah? Ada yang baru. Mana ya? Lah niki. Oh, ala wis biasa melu kula kok ya. Oh. Nggih, nembe sepindah kalian Mbak Ayu nggih, nembe sepisan ya Mbak nggih. Dek pucang aku ora nderek ya, iki ya ora melu. Ora, mula urung kenal. Dereng kenal kula. Ya, iya. Nah iki ya wis Biasa wong ya wong adikku kok ya. lah iya. Iki ya calon dadi adikku barang iki ya calon. Oh nggih. Oh, kalek sinten? Karo sing nyiter. Oh, sik nyeter. Oh, tak kira Adikku saka Sukarjo, kancane anakku lanang jenenge Verly. Oh. Iki pacare. Tak kira ngene dalange. Wes, aja. Ora ya, aja Wani. ya. Iki kok jenengan iki kok nggawa sinden karo pasangane. Iki alasane apa? Sing ndi to sindene pasangane sing? Lah iki dianggi karo sik gambang. Kowe ora urung ngerti to, anu Nduk, urung ngerti to. Rong bengi kuwi rak dadi pacare sapa Umar. Rong bengi rong panggung tok. Terus diputus. Umar ki sik endi to? Sing gunang penerus kae. Piye kene Rudo Tepung, tak atur jumeneng sing jenenge Mas Umar sing iki. Umar berdiri Umar. Nepungke. Niki sing nggo jalukan wong pirang-pirang, jumeneng. Umar kamu berdirilah. Ngadeg ning kono hormat, marep mriko, marep ketam. Iya. Kok malah hormat karo Mas Bimo? Ten mriko lho, ten penonton. Waduh. Oh, yuk cemburu ngono apa piye? Ya ora ngerti perkara terus diputus. Alah. Ganti pacar sing gampang. Wong seni iki aja nganti cemburuan, ngerti lah. Lah yo nek ning kene iki untuk umum. Nah, Nggih to Pak ya Dalang? bener nek Bali Hah? milik pribadi. Milik pribadi, nek ning kene iki untuk umum. Kudune ngerti kowe Mas, Iya. sadar kowe Mas. Oke, jare diputus Mbak Anggi rep karo aku. Umar, Mar. Kowe jane arep karo sapa to, Mar? Iya. Yo halah ya ampun. Wong lanang kok genje. Genje cara nggonmu ora ngerti yuk. Napa nek Genje iki jelean. Oh, jelean. Gunta ganti jenenge genje. Oh, lenjeh. Oh, beda. Eh? Nek lenjake Kusnul. Lah kok iso? Heeh, kae lenje nek Kusnul. Nek genje iki gunta ganti gontange jenenge genje. Semene padha. Yo, Nggih. monggo. Dibawani mboten? Siap, sing bawa menadil nyuwun kakung ya, Delok. Oh nggih, sinten? Sing wuta. Iya, Mas Agus. monggo nyuwun berkah Mas Agus. Ketokno kelebihanmu, Gus. Pun mboten. Tidak hanya kekurangan saja yang kamu punyai, tapi kamu juga punya kelebihan. Pun mboten ketok niki. Yo. Nadyan wujud demung peksi gawe taline pronto. Jan kok yo ngembari suaraku kuwi lho, Gus. Wong tesih gedhe swara kula. Kula ning ya ming swara niku sing gedhe. Lah nek liyane Jane pun kok jahe. jahe pok jambon. Kan jahe, Pak. Jahe apik temen kencur paling yo. Saking ademe niki. Alasan bae kok. Gandes meneng kowe Pur. Kowe wajune arep bawa kowe Pur. Ayo bawa Pur. Sakso lae. Iya. Nano. Wasu enggon kula lono goleki si podang jenang
ipo bunga ing rasaku nyanding bisa dadi tombo Pak Parjo iki ora ngono kuwi ora pareng. Nek dikte nek ngabani iki sing bener. Nyanding bisa dadi tombo, ora ombo, salah. Iya, kaya ngono. Kowe muni ngono rak padake karo sing ning dalem. Padake sing ning dalem. Lah kok iso? Lah kuline ombo to terus ning kene ku ombo, tombo kok ombo. Kulino sing ning dalem. Sek ning omah ya ombo. Heeh. Karep golek sing ciut. Aduh, Allah apa dikareti. Sing ciut ya Kusnul. Dikareti wae apa dobras. Aduh. Ciut apaan? Nek Kusnul ciut kok ora trimo, Kusnul ciut kok ciut apane? Engko diwangsuli ngono nek ngadeg ya. Yo. Engko diurus engko Jare ya. arep dipangan Pak Parjo. Oh, kono ya arep mangan Pak Parjo. Ya ampun. Lah pokoknya wong ciut kok mangan. Yo, mangkat so. Esa awan ning omah wis ora krasa. Uyuran anggone ising sayang.
Sing ngresake Pak Lurah mriki lho. Pak Mbak Lurah, Ayu, oh, nggih nggih. Bapak Waluyo. Pak Sing Waluyo. ngresake. Dene karep takon keterangane engko yo genahke dhewe mawon. Waduh, dadak ngenahke dhewe. Wong upamane ora genahke wong ya wis dadi Oh, arep bintang. digenahke Pak Keswan jare. Ha ning kok kono sing nampane aku ra entuk apa-apa. Lah sing penting rak dadi dhuwit. Dhewe sing cotho ya. Lah iya dipek dhewe, dimplek dhewe. Omonge sapa sesuk ya mlebu tasmu kok ya. Ora iso. Kan ngomong gene re. Kowe lho kuwi hitungane memet tenan kuwi. Wah, jan wis. Apa memet wong disawer 700.000 telung lagu nganane sak. Kapan? Piye Pak Parjo? Oh, Mbak Ayu lagi sadar. Lagi sadar aku jan wis selama ini kemana saja aku ya. Kilap ya, Mbak? Dulu kilap. Kilap dulu. Nggih. Kayak mesake banget. Berarti aku mbiyen iki kapusan. Lah ya kuwi mau kilap kuwi mau kok. Lah iya. Wong digendam kok nganti metu anak ora sadar kuwi ra. Le semaput wis tangi urung. Heeh. Le semaput tangi urung. Lah ditangi Oh, iki iki ya. aku. Padha dene lemune Mbak Ayu. Nggih. Bojomu Mas Kiswan kene dibanding karo sing ngedram, kaya nek cara pitike lehor. Lah kok iso. Nah, milih ndi kowe? Napa nih? Ka juragan sing ngedram ya gaku. Sik ngedram. Heeh. Juragan nek bojomu rak mung jalang karo yoga. Heeh. Nek iki juragan. Juragan apa? Pengusaha. Pengusaha. Batu bata. Batu bata. Tukang gawe boto. Weh. Gadekke apa adol? Gawe. Oh, gawe. Mulane kaya belet. Lah, kene rupane kok lendut wisan. Lah ya kuwi. Nek belet iki nggonku Belet ki lendrut. Iya beda ya. Ya, mantun nuwun ya Mbak Ayu. Nggih. Ambar karo Dek Widi. Saiki genti di ori zaman dikancani, lah iki sindenku gawan